Kanjeng Rama. Apa iki? Kayak kuwi enek kok tak. Nah, nek pake yo. Teh pae lha apik yo. Apik matane. Bapake basa. Nek pake pancen nabi iki bar dicen. Ndak maksudnya jarike lho, Mas. Wong gone bapake nek andeng-andeng yo apik. Ing samangke temanten kakus nyuwun pangestu. Jumbleng. Temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Ibu. Lho. Otak diyecek tenan kok. Wene kono wae kok iso. Ning karo ibuke dhewe nyapa to jane iki. Lah sak ibu-ibu iki nggon tata krama digawe. Alhamdulillah Mas Minto. Nggih. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah barakallah. Ridho lan hidayah tumurun wonten ing keluarga agung Bapak Lurah sak keluarga. Nggih. Mugi ndadosaken berkah lan barokah lumeber sakyaning para masyarakat wonten ing kromasan. Allahumma Amin. Masya Allah. Kula niki kaya-kaya petangan budi kalian Mbah Lurah. Sebabe Mas. Ewa semanten saben beliaunya menika tindak wonten pundi kemawon kula niku selalu dipun kanthi ya Mas. Mesti diajak. Heeh. Dalu niki bertepatan nyinggaken wonten ing Bale Wisma wonten ing samudraning bebrayan keng putra kekalih Mas Muhammad kalian Mbak Eki leresipun ngoten nggih. Nggih, Mas Eki, Mbak Eki menika putra saking Bapak Kepala Desa. Nggih nggih, alhamdulillah. Mula Mbak Eki kalian keng garwa Mas Muhammad insyaallah anggenipun nuhoni wajibipun syariat ing agama. Betul. Lenggah wonten ing Bale Wisma insyaallah dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, bagya mulya tentrem lan tinata Allahumma. Amin. Selamat donya lan akhire. Saestu Mas, seneng dadi manten aja dadi manten kuwi dinggih seneng-seneng. Nah, Nggih, mula dalu niki piyayi sakmenten kathahipun mboten kok wujudipun namung ming pengin golek hiburan mboten. Niki katitik keikhlasanipun para warga masyarakat Kromasan secara khusus secara umum tetanggi desa wonten ing Kabupaten Tulungagung menika nggih njurung ndedongak dumateng Mbah Lurah sak keluarga Mas. Niki mula hidayahipun ngeten niki. Pinten-pinten dinten sampun gelar reramen kados ngeten iki. nggih. Campur sari orkes ora ana mandeke njur penutupan tesik wayang kulit. Nggih. Niki yen didadekke dhuwit pun pirang atus yuta. Mongko ngunduhe temanten sik sok Rebo. Niku sok Rebo ya sik diramek-ramekke neh wayang kulit Mas Minto Darsono. Lah iya. Nggih, jajal. Lah, iki gembos sik enek ra Mas? Gembos pun Bali, Pak. Lah ya ngumun lho. Wong jenenge bola-bali melu tanggapan lho. Kok iso lho rene iki ndak nggawa jarit iki lho. Sing salah dudu gembos. Lah sapa? Sampeyan wong ngono sik mbok jak. Lah aku kok ngurusi gembos iki bangkrah apa? Ngono kuwi ya kudune sesuk tetep dipertahankan. Oh, no. Nganti nyampil sarunge Pak Giono. Alhamdulillah, mula dalu niki kula kali Mas Kluthuk mboten ngirangi ras hormat Mas Minto. Subasita sopan santun adat ketimuran, para sesepuh bini sepuh lenggah, para alim ulama lenggah, para tokoh masyarakat lenggah dan dipun rawuhi kala wau Bapak Wabub. Nah. Bapak Haji Baharudin. Nah, salah satu kekuatan ing antarane ulama umarok dadi siji. Niki Kuwi sing gawe Mbah Abu Mbahmu. Mbahmu. Oke, mula alhamdulillah menika Mbah Lurah sak garwanipun. Masyaallah. Kula lagi teka nuteng mburi petukan lek semi iso sume kaya ngono. Lek semi sing masak kalih bulik kemi. Sing masak sapa? Lek semi kalih bulik kemi. Rawone enak apa ora? Rawone sedep, kluwake mantep, ya mek siji krupuke mlempem. Lho kegrujuk karo Lah yo duduh. kena duduh to Mas, Ah, dadi yo iya. mlempem ngono. Mula Nggih. Mas Kluthuk iki nderek-nderek mangayu Bangga lho Pak melu lho. Nggih, nggih, Sapa nggih. nek ora karo awakmu ya. Alhamdulillah. Arep karo sapa neh coba Lah, saiki nggih, sapa matur neh? karo warga masyarakat Kromasan aja kalah karo adimu. Kromasan ini menjadi percontohan Mas. Contohan Pak niki rumah Sejatosipun pangapunten. kudu Mbak Lurah iya contoh.
Gitu contoh Mas. Untuk Kromasan ini warga masyarakatnya yang guyup, rukun, bersatu padu, ada tongkat estafet keharmonisan dan kesejukan. Iki lho. Dadi Mbah Lurah ki mengajak masyarakatnya ngejak tentrem, ngejak ayem. Mbah Lurah itu tenan, ora kaya Mbah Lurah sak Tulungagung iki lho sewu. Ora kaya Mbah Lurah Kromasan. Pripun? Dalam rangka meresmikan gazebo nanggap wayang lera Mbah Lurah Kromasan. Matane. Kok ngresmekne gazebo piye to? Wong kene iki wis genah nek dampar ke Prabon Lah utawa iya Kuwade. ngresmekne gazebo karo ndawke putra lan putrine. Gene ngerti to? Nyatane ing dalem menika sampun kelaksanan Pak Minto. Heeh. Kula seneng ya. Ora seneng kepiye Cobi? Sampeyan rada rono Mas, rada Sing rono. delok ning ndur gazebo lho. Ngapa? Kaya wong Pak Pickup kok kene. Kuwi iki jane Mbah Lurah ki pancen nggih fasilitas karo masyarakat ngono. Kuwi ketok sing beceke akeh linggue ning kono kuwi. Kok beceke oke ya pancen kuwi lenggahe khusus masyarakat umum kok iso. Nggih. Wis pokoke alhamdulillah Pak Minto. Nah. Alhamdulillah ing dalem menika Kromasan menika Mbah Lurah ndapke putra lan putrine. Alhamdulillah. Niki nun sewu kula ya sok kala niku nun sewu ya banyol ya tutur-tutur. Mantene lanang ki lho. Muhammad telegraf ya kaya ngono kae. Asmi. Asmi. Dituturi sing apik Nggih, ben asmi. sukses le omah-omah ki carane Mas, piye. ngono. Ngeten. Mbah Lurah mbok menawi aja meneh kok Mbah Lurah. Pak Mudin Kromasan iki kira-kira ora paham karo ramalan kuwi. Pak Mudin Kromasan ki Kira-kira ora paham. piyayine ki tawaduk lho. Tawaduk tapi nun sewu yen awake iki Ora apal karo ramalan kula, Pak. ya jelas lek Pak Mudin iki kan khusus iki babagan agama. Leres. Lek ramalan nomor awakmu Lah kok mesti. nomere nyapa to Pak Minto? Lah ramalan ki biasane nek warga utawa Tegese- akeh wong omahku yo ngeramal bareng ngono. Tegese kok ngrawal bareng wong sampean ki ora tau tombok ngono lho. Titip. Titip tapi lah yo sithik sampean iki. Iya. Ngeten Pak Minto. Mbah Lurah. Mbah Lurah, Mbah Lurah lenggah. Legah. Hmm. Mbah Mudin Piyayine pancen ora banyak bicara Mas Mbah Lurah ki. Diam. Tapi secara bukti otentik realitanya itu luar biasa. Tapi Mbah Lurah ki sing piantun sing saudarane pejabat sing sak sok Mbah Lurah. Pancene ngono Ya lho. sok ana sok ora dadi iki kadang Kowe iki contongmu ya mesti ada terus kok iso. dinamika kehidupan itu pasti ada. Ngono lho tak omong iki. Nuwun sewu nggih Pak. Miturut ramalanmu piye? Niki izin Mbah Lurah. Mbah Lurah mungkin tidak menyadari bahwasanya pada malam hari ini adalah hari yang spesial kanggo temanten kekarune. Masya Allah. Karo temanten Iya. temanten putri. Iya. Loh, spesialnya di mana? Spesialnya ngeten Pak Minto nuwun sewu. Iki dinane apa? Dinone ki Minggu. Minggu wetone Wetok pasarane. pasarane Minggu paing. paing. Minggu kuwi 5, Paing paing 9. Songo. Songo. Jumlahe 5 karo 9 14. 14. Gambare 14 menika pesta. Sama kok nomor yang untuk Pak Minto. Ki lurah barang kok menuju apa pekat lho penyakit Niki masyarakat. ramalan iki. Angkane 5 karo 9 tanggale Tanggale iki nek ora salah tanggal 12. 14 karo 12 14 karo 12 16. 16. Gambare 26 aku wis paham. Pengate kok nomor ora rolasmu gambare jaran. Jaran nyeledak sampean yo. Ngene kudune ya. Yo ora apal Pak Minto ora tau tombok. Nggih ular-ular ning anak putu. Anak putu diular-ulari togel itu bisa men. Lho, lah kuwi kan menjanjikan lek umpama Menjanjikan ki lek menang lek kalah jeleput. Sampean ki Anu Mas, pangapunten. Niki bocah niki pun penting penggali. Nah. Pun lerem pikirane. niki ki Pun ramalan diracuni babakan sing perkara pekat penyakit masyarakat. wis beda. Wah, beda. benten. Kula sakniki tombok nomor ora tau Ora Pak tahu, Minto. Mas. Kula niku Syukur, ngawur syukur, jenengan niku. syukur, Sakniki kula alhamdulillah. JI. Sakniki Hah? Kuwi apa padha wae jalure kok sing iso. langsung oleh ngono to. Oh, no. Sik lah meh lali neh Pak Minto iki malah. Jenengan pun- Jumlahe 26. 26 bulane Oktober. Oktober ki wulan pira? 10. 10. 26 karo 10. 36. 36. Gambare Karena sepeda ontel. Mas, Iya. ojo ganggu. Iki bocah iki lagi ning neng. Iya. Itu ilmu lho Pak Minto ilmu. 36. Gambare apa, Mas? Beda. Jawa tos ya. Kok iki ketularan kae kok. 36 taune 2020. Nggih. 2020 ki angkane 2025. Lima. Yen dijumlah 225 songo. Nggih. 36 karo songo 36 karo 9 petang puluh. 45. Lima. Niki lho, niki lek
Paham. 45. Mulane wis pas sengaja ora sengaja nyipun Bapak Lurah Kromasan ndhawuhke putra lan putrine dina ing weton iki jumlahe 45 ki saka tembung wong Jawa aja sampe lali papat kiblat 5 pancer. Masya Allah. Ya ampun, rupane kaya ucok bakal nih kaya. Penemumu wis apik lho. Tegese papat kiblat nika temanten kekarone Mbak Eki karo Mas Asmi yen jedaupan wis ketemu jodone aja sampe medhotke silaturahmi. Mas Asmi ya kudu srawung karo dulure Mbak Eki ya kudu srawung karo dulure Mas Asmi. Tegese etan kulon lor kidul ya kudu disabani. Papat kiblat 5 pancer ki wong tuwa dolan nara-narana ning tetep maglok ning gone wong tuamu. Macep ning kene. Ning kene Paribasan Mas Asmi iki manten anyar raja sedina ratu sewengi. Iya, Kok kingko turu sesuk tangi jam 12 awan ora usah kaget Mbah Lurah ramuke nyeneni. mergo Mbak Lurah kuwi tresna karo sampean wis dianggep anake dhewe. Nah. Apa meneh asmane sampean ki Mas Muhammad Asmi, Sapa kuwi? Mas Muhammad Mas Muhammad Ulul Ulul Asmi. Asmi. Iki namanya wis lafate wis lafat Islam. Wah, padha karo anakmu le jenengke. Nggih, nek anak kula pun gantos sakniki, Pak. Sapa? Eko Saitonirojim. Dudu kuwi ya, dudu kuwi. Tak minta. Aminono wong Eko aku dhewe kok. Iya. Plane aku ndek iki wedi anak tak jenenge kuwi kok nuwakal tenan dipek. Lah iki lek mutresno karo Mbah Lurah kok iso. Mas Muhammad, ndi wonge? Oke, ya. Sip. Kayak cah pondok ya. Loh, mula Tapi asmane Muhammad kuwi saka tembung Ya. nyuwun syafaat saka Kanjeng Ya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mas Ali. Sampeyan wis dhaup karo Mbak Eki. Sesuai dengan asmane jenengan sing berlafadzkan Islam. Nun sewu nggih. Iki wis didhaupan. Kowe menok, kowe kenyak tuapuk lambimu lho, Kak. Isinku ya isine Mas Minto. Iya, iya. Ngono. Iki nuturi manten lanang iki lho. Kowe iki ra pengalaman, aku iki pengalaman. Pengalamanmu sak pira Awet no. Kowe dhuwur aku to. Dhuwur kowe kotak. Ngono. Ora aku kuwi celelekan lho kowe iki. Dijak omong-omongan apik. Kan iki contoh. Ya. Iki lho nggo contoh. Iya. Ora ngengkel bae. Wis to bene. Tutur ya bene lek urung nglakoni kaya Mas Titik iki tutur alah. Lah, ora percaya lek sing nuturi iki, Bos. Lah sing iki. Tak jokke iki sing sepuh. Lho iya realita. Sing tuwa sing njur kono Nah. lagi penguate. Boleh kita sebagai entertainment loh. Nuturi iki ya sing Apik Mas tak dukung. Asmi. Aja Mas Asmi mau ning jero kleru Mas Asma pundi ngono kuwi piye? Asman diasmu. Ayo ngono. Sampean lafate asmane wis berlafadzkan Islam. Islam. Sampean ditemokne ini suatu nun sewu. Jodoh ki tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. Nah, iki lho. Engko yen tumindak nun sewu ya, tumindak ya. Sunah Rasul ibadah. Sunah Rasul ibadah. Ngerti apa ora? Paham ora? Sunah Rasul paham ora? Anu. Oh iya. Anu ngangge anu apa ki Iya. tanda isyarat. Heeh. Oh iya. Iya iya. Isyarat-isyaratnya sing jelas ngono lho. Lah sing ngono kae lah Pak Minto nyapet to dadak isyarat berange wedi dak koyo ya. Ya. Sama saya. Anu tumindak ya ta. Awis kuwi mau lho ibadah ngono wae. Seneng oleh seneng ning aja gobras gabrus. Lho, Sampan kudu wudu dhisik. sik to goblas gabrus kaya kucing e rumangsamu. Lho kadang-kadang kan wong enek lagi seneng-senenge kan sak penake dhewe. Ning saya yakin bahwasanya Mas Muhammad Asmi iki insyaallah beliaunya akan nindake apa sing dadi dawe agama. Tuturana Wudu dhisik. gobar ya. Wudu Pak Minto. Lho, suci lho Pak Minto. Mergo awake iki tumindak ngono kudu suci. Mergo sok ben ki yen duwe anak bisa dadi anak sing soleh lan solehah. Amin amin amin. Ngono lho. Ngono. Lek wis wudu, bojo ditari. Hah? Ditari sikno, Pak. Piye? Sik to, Loh. si Mbak Eki Iya lho. tawani. Tawan awake dhewe njaluk. Mergo kadang-kadang awake dhewe lek njaluk wong wedok ora gelem kuwi jenenge wong wedok sing ora ikhlas. Kuwi dosa awake. Ning kudu padha ikhlas. Padha ikhlase. Weh, Kudu njaluk ning wedok, sing wedok. si sapa Asmi Asmi njaluk sing gone sing wedok Eki. nek muni. Yang Weh. Oh iya yo. yang Piye? ayah minta. Weh. Berarti Lho iya lho. bloko su. Bloko no Pak kudu padha ikhlase. iya. Gitu Pak Minto. Padha karo awakmu lho ya. Leres no, mungkin Ya. aku nggih ngoten. Kudu nyuwun sik ayah minta. Loh. Lek wis wong wedok nyauri, Nggih, Mas. oke Mas. Wah. Sampean aja langsung Bergerak. bergerak. Donga dhisik.
Apik. Wong Jawa ki punya lidah yang basah. Untuk baca Al-Fatihah. Biar sekali melangkah. Insya Allah oleh rezeki sing barokah. Ah iki. Yen wis kaya ngono arep tumindak maos bismillahirrahmanirrahim. Kulhu pisan surat An-Nas 1 Al-Fatihah ping 1500. Ayat kursi ping 750. Al-Fatihah ping 1500. Sik, Mas. Mas lak kerinan. Kulhu kuwi ping siji. terus Surat An-Nas 1 Al-Fatihah ping 1500. Tak jamin. iso syariate pas. Eki keturun. Lah yo suwi ngono iso. Wis pokoke padha ikhlase. Kudu padha ikhlase mergo lek wong wedok disuwuni ikhlas, sing lanang nyuwun yo ikhlas, insyaallah keluargane dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Umpama wong lanang nari ibuke. Nggih. Bu nyuwun. Nyuwun Terus ibuke mangsuli. Alah mah kewesel ngono Nah, piye? yen awake dhewe meksa niku dosa, Pak. Sing dosa Awake dhewe wong lanang. nyapa? Mergo wong wedok sik kesel. Nggih lho mboten? Wong wedok sik kesel aja dipeksa. Mergo wong lanang tuh juga harus menghormati harkat martabat Kuwi seorang wanita. kuwalik ndeng. Lek wis qabil tu nikah, apapun yang terjadi, separah apapun, sekesel apapun, lek wong lanang njaluk kudu diwenehi kuwi ngibadah ganjaran cadungane jannah. Lek ra dilayani dilaknat karo malaikat. Kuwi lek kanggone sampean. Heh? Berarti iki dalang haus iki. Lah iki kok dalang haus. Iki gelem ra gelem nek sing wedok wis ngepleh-ngepleh panggah makan. Iki Lah wong ndek iki ro wedhus mlaku waduh iki. mulai kok mulane mongi ku wedhus. Ora oleh, Pak. Yo itu boleh, tapi secara tidak langsung ade wong Jawa yo kudu bisa ngerti apa sing dadi karepe wong wedok. Kleru. Mulane lek sik arep dikopil tu nikah arep di naib kae, kuwi kudu janji. Yang iki awake dhewe neng naiban. Diijabke karo Pak Naib. Kamu harus berjanji sewaktu-waktu saya minta harus dilayani. Kuwi tulisannya sing gedhi. Engko lek pancen wong wedok nampik kuwi diduduhke iki lho. Iki jane wara-warane sapa iki jane? Aku kok rumahku ra bimbian ra enek ngono kuwi to, Pak. Pak Ngi. Nyapa? Ki kok ketok lho. Nggih. Ketok lho. Pripun? Iki kurbane obat jamu kuat iki ya. Kowe iki ora kaya ngono kuwi. Wong jenengan iku yo kudu mboten lho, Pak. Nek diomongi, Mbak iki. Ngene. Nalika mbiyen ning gone naib Pak mesti ana sumpah prasetya. Bener, senajan to mbiyen paribasane enek mas kawin ning nun sewu. Saya itu berbicara realita. Anu, Asmi. Nun sewu nggih Pak Minto. Ki jujur, Pak. Kula niku lek mbanyol ya tapi saya itu berbicara yang realita. Iki edukasi. Nyata. Nyata. Aku ki rabi ki 15 tahun. Geger ora tau. Masya Allah. Berarti lemu nggawa keluargamu ki anu Mas. Piye ya nek ngarani kolbune kuat kabeh. Ora jane. Lho ora tau geger kok. Aku diare bojoku kok. Lah kowe nyapa kok dadak wedi barang iki. Lah wong kono wedi karo bojone kok nuturi liyan. Boten. Tegese ngene. Tegese iki temanten kekaron iki aja rebut bener ning rebut salah. Nah, Aja dadi pasangan sing kepo. Sok kala enek pasangan sing pengin roh HP-ne bojone. Ning kuwi aja. Mergo kowe kudu percaya karo bojomu. Insyaallah yen kowe percaya karo bojomu, ora buka HP-ne bojomu, kuwi dadi keluarga sing harmonis. Mergo apa? Sok kala itu yang menjadi derdah, yang menjadi permasalahan. Kuwi sok kala ora percaya karo bojomu, ora percaya karo pasanganmu. Ah iki lho contone iki. Aku HP iki gletak-gletek wis ora tau tak dokok ning ngendi tak delikke ndak. Ning bendina kuncine tak ganti. ketoke mbiyen Ketoke sampean ki tipe dalang ya counter. nyapa kok dadak kuncine diganti. Timbang menimbulkan masalah lebih baik kita selalu ganti kunci. Aman. Sampean ki angel. Aman. Ngene, Pak Minto. Ngene. Jujur iki kaya kula Pak Minto. Terus? Kula niku HP ra tau tak kunci Pak Minto. Jujur demi Allah. HP kula ra tak kunci. Ning kula duwe HP sitokne tak dekek jok mobil. Lah padha. Iki lho layakno konangan iki. Layakno kowe main belakang dengan istriku kowe. Terus iso? Harus. Kok iso? Main belakang itu penting, harus. Gila nih, giyeting kau sadar. Giyeting kau. Kae lho, telan HP-ne mbok kejok layakno niki wae entuk telepon Sik Mas. tote kok Mbah Lurah, Mbah kedek barang iki. Tau main belakang ora? Rugi. Tak mongi. Apa Mas? Ketok iki lho sewu. Pripun? Sing diceluk iki kleru. Pripun? Ketok iki jalan kali wungu ketok iki. Giyeting ya. Lah nyapa to? Jenengan niku kaya Main belakang iki yang tidak sehat. Oh betul. Ngono lho. Oh, ya sehat kadang-kadang. Secara politik tidak sehat. Sehat. Ngono lho. Jujur menghancurkan. Nah itu
Jadi yang dimaksud Mas Minto Lho. main belakang itu orang yang tidak sehat. Berkhianat. Nah, sing apik dalam ketransparanan, dalam kejujuran itu mutlak yang dari depan. Lek ndak transparan aku ya mah. Kuwi neh lho. Transparan itu terbuka. Jujur, jujur. Ya jujur, transparan, terbuka. Nah, nek ora dibuka, Ora marem. Iya ding. aku tenan kok. Aku greget. Iki cara ngene lho aku Asine sing. dadi wargane mbiyen. Ora tak pilih kok. Heh? Iki nom-nomane mesti celintisan iki kok. Sapa sing ngomong? Lho, panjenengan no. Lah iya. Berarti ya tenan, mbok ditulat Mbah Lurah menika kromasan. Mbah Lurah Kromasan. Nyenengke kok. Antenge kaya ngono. Anteng, Mas. Alime kaya ngono. Wah tenan nek Mbah Lurah Kromasan tenan jujur, anteng, alim, sangkek primpene. Iki malah ngedu iki wis. Bulurah lenggah lho niki. Bulurah lenggah lho. Bulurah niku sinten mawon dipun salami. Loh. Dipun salami Mas. ora beda-beda. Aku ki wis saged maca lho lurah sak kecamatan ngunut ki sing jujur endi, sing alus, sing endi, sing alim endi. Aku ki ngerti kabeh. Sing paling jujur lurah ngunut ki mung loro. Sepundi? Kedek karo Sanjun. Jujur niku. Jujur, alim. Jujur, Pak. Berarti tak mongi. Ngakoni dek. Ngakoni piye? Ngakoni nek ra jujur karo bojone. Berarti jenengan yo betik berarti. Heh? Kok iso? Berarti panjenengan yo ora tau jujur. Sapa omong aku lek ra jujur ibuke nesu kok. Loh, lah wau. Heh? Jarene wong lurah sak kecamatan ngono sing jujur loro. Mas Mbah Kedek karo Mbah Saju. Heeh. Berarti lah jemana melu sing Aku apa wilayah ngunut? Saya kan wilayah Rejo Tangan. iya, Iki wilayah ngunut, lah rejo tangan sing marai. Ngono. Dadi iki sing provokasi rono, ngono lho. Kowe ora sembrono. Pangapunten, Pak. Apik elek kuwi gumantung saka awake dhewe. Wong kuwi sok kala nyawangi awake dhewe apik, ning penompone wong Iya. liya urung tentu yen apik. Wis penake ngene Mas, lek Iya. pengen eruh elekmu, Nggih. teko wong sing ra seneng karo awakmu. Lah, lho. Lek pengen eruh apikmu, teko wong sing seneng karo awakmu. Wis titik. Apik elek ora kudu digoleki. Nah, Ning kudu diintrospeksi diri. Kaya ndene manten. Manten ki nek saiki kaya apik-apik kok. Ning nek kudu iso nata mengendalikan diri. Itu masa-masa dalam berumah tangga itu butuh proses. Ngono lho. Mula nyapa kok manten ki mesti sakral. Kowe lak ra tau to ana manten didelehke gerdu lak ra tau to. Manten mesti sakral didelehke enak gerdu. mantan deleh gerdu enak enak iki. iki mbiyen digerebek. Awakmu ketangkep to we? Langsung diijabke ning gerdu. Eleh wong ya ngenteni sampean to aku asline. Lah iya wong loro. Kuwi ra ngerti. Iki pangapunten, Pak. Dadi secara hukum Jawa, mula wong Jawa ngepake Jawane, manten ki ora ninggalke janur. Arep ning ndi nggone mesti manten ora ninggalke janur. Sebab menapa? Nek wis titikane ana janur, kuwi berarti ana titikane wong duwe gawe. Nah, janur menungso ki janjane awitane sangka nur. Cahya. Iya, heeh. Nah, nur kuwi cahya, jan kuwi janjane. Mula manusia itu semuanya mendapatkan cahya. Gari awake dhewe leh ngobati kepiye. Mula janure lak mesti digawe ngeten iki. Dieto-eto kados rante. Rante iki apa? Iki dieto-eto kaya rante ngene iki. Rante kuwi tegese silaturahmi. Jenenge menungso kang urip ning alam donya aja sampe medhotke silaturahmi, mergo silaturahmi kuwi padha karo nyedake rejeki. Enek meneh janure nalika temu, kuwi iso diarani kembar mayang. Kembar mayang ki lek wis bebarengan urip kekarune kudu mayang ki madhep manembah nindakake sembahyang. Nah kene ngono lho sing tastes kembar mayang ki lak mesti rena-rena. Ana wujute kupat. Kupat ki ngaku lepat, temanten kakung yo ngaku lepat, temanten putri yo ngaku lepat. Tutup-tutuplah lembaran yang lama, kemarin adalah kenangan, sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. Ora liyaning kupat mesti ana lepet. Lepet ki disilep kanthi rapet. Jangan sampai pasangan itu membuka aib rumah tangga masing-masing. Iki lho Mas, niki Nah. cetok. Tur meneh sik ana sajene barang. Lek dijawabke kae ana sajene kuwi buceng. Buceng menika yen mlebu kudu kenceng. Tegese yen mlebu Mbak Eki mlebu ning atine Mas Asmi. kudu dikencengne Mas Asmi semono uga tresnane yo kudu dikencengne mlebu ning atine Mbak Eki. Buceng tumes. Mlebune kenceng metu kudu lemes.
tegese metu kudu lemes, Lemes penggali. dilemeske penggalihe, dilemeske pikirane. Luwes rawunge. Luwes rawunge kudu sabar, sabar kuwi subur, ora sabar mlebu kubur. Alhamdulillah Nah. niki lho Pak. Dadi Pak. tatas titis tetese Kuwi lek kepenak. jelasne ngeten niku niki suruh Nah, tengah awet. mengko dibablaske lek pitutur luhur kagem temanten ya. Iki diselingi lagu Loh, dhisik. Lagu lho. hitungane wong Jawa nggih tetep kudune hiburane Yo. Pak. Oh ngaten. Wong nu nek sepaneng terus ora kepenak. Tenan aku lek sepaneng nu yo malah kaya wong stres. Aku ndang golek kanca yo nyanti golek hiburan Wis ngono kok aku. ngono neh mesti kok yeting aku. Lah timbang stres, Awis. stres iki kembange wong lara lho. Ya, ya. Lara iki kembange wong mati lho. Apa pengen kowe mati nom? Kula nek mati mboten pengen nek ajeng jenan slip monggo. Hah? Lek kuwi ra mungkin diselip mergo duduk diselip koyo gabah ngono. Mangsane. Ya Dok, kaya ngapa iki Iya. kagem para sepuh sik diaturke mligi kagem Bapak Markam. Sing pundi sing pundi sing pundi. Iki ngersake kacu kuning iki mau ngecak pesen napa? kacu kuning. Kacu kuning. Bal dicetik. Kacu ndeng. Yo, digarap seragenan. Sinten sing nembang sinten? Saka Mbak Diah, Mbak Lilis, Mbak Luki karo Mbak Punjung. Sik katakan. Jajal Ya, ngatur sik, sepatmu jajal. Mas, sepatmu coba kene. Ya. Ya. Sama Kene, Dok, celok katakan. katakan. Iki pundutane Bapak Markam diaturke. Nek iki pas, bocah sakmene iki senengane kacu. Ngono. Kacu kuning iki pas. Ya. Lho iki jelas to. Mikmu rada ditekene lho. Ya. Pak, kowe lek ketemu iki aku mau rabiar saiki aku. Lah napa, Mas? Kukune dawa-dawa. Kukune dawa ki mesti bocah ki lunga ra gelem masak, ra gelem mbah-mbah. eman-eman. Mergo leh ngeman kuku-kukune Iya. leh apik. Iki. Kalih Mbak Elis, Mbak. Iki aku yo gak iki. Awake keputihan iki. Piye to, Mas? Iki lek metu mesti gak seneng. Isine meneng jero omah ae ra gelem blonjo ta iki. Pedireng. Direng. Ya, iki. Dene iki. Nang ngene ra. Iki ra ireng ra putih. Gak seneng aku. Lah ngopo, Mas? Anu rambutnya iki bocah iki hidepe dengkeng iki. Lah kepiye? Iki bocah iki nun sewu. Kala iki bocah iki seneng nyawang wong lanang sing luwih ganteng timbang bojone. Peh. Kenean ki. Ngene iki. Ngono kuwi sumum aku. Sing kene iki man iki ora gelem nyambut gawe nglintuh. Nglintuh. Iki wegah kenek panas mergo Ah. direng. Iki nek nyawang luwih nyenengke wong liya timbang bojone. Iki mesti setia. Gak sip iki. Lho, pripun? Bathuke nonong. Lah wong wedok nonong pra ya apik to. Bathuke nonong ki mesti nun sewu mek ning omah tok ora gelem mikir apa-apa sing mikir wong lanang. Loh. Ngene iki. Kowe iki apa-apa kok, Mbok? Alah apal aku ngene iki. Loh, lah nek iki loro iki. Wis gak tak rabi ngene iki ya. Lah terus? Iki mesti terjik panganane ngene iki. Wah. Iki lek ra nun sewu iki lek ra daging moh iki. Lho. Kowe iki kok paham to? Boros. Masya Allah. Kowe iki kulino ngerti urusane wong wedok loro iki, Jajal. Ya, tapi malah ngentek-ngenteki wong lanang kuwi. Loh. Loro iki. Ragate akeh dulu to, rupane ayu-ayu resik-resik. Iki nun sewu dhuwit blonjo sak kala entek tukokne skincare. Loh. Iki sitok iki kaya Lah, lek iki jos aku iki cocok. Nah, pojok dhewe kuwi Iki seneng. aku cocok. Iki sembarang doyan. Mbok makani lodeh ya gelem, sambel bawang ya gelem, uler Hongkong ya gelem iki. Rumangsamu mure batu wae kok iso. Oh, ya, kaya ngapa? Tembange pundutan saka Bapak Markam kacu kuning cara seragenan dados. Asik.
meneh tembange kedanan digarap nganggo tulung agungan. Pepeling nalika biyen kowe isih nyanding rene isih tak gawa ra bisa pisan nadyan mung sedelo dadi pepeling kacu kuning dadi pepeling nalika biyen kowe isih nyanding perana mrene isih tak gawa ra bisa nadyan mung sedelo yo neng kedanan Mbak Sulis Eva karo Mbak Hani Kusuma beksan karo Mas Wujo berpasangan Mas Sutekno Mbacem Ponggok Kabupaten Blitar. Neng kene iki Mas. Awake dhewe nuruti penggemar utawa pecinta wayang kulit. Dadi kabeh mau digawe rata, sing tegese sing sepuh ya keturutan, sing enom ya keduman. Leresipun antawisipun wonten lagon, lucon, lajeng lakon. Nah, niku ora ngerti. Leres. Masmu ora ngerti lagon, lucon, lakon. Kuwi ra mudeng. Lagon ngertos lakon, lucon niku rada
Lucon ki ya kaya awake dhewe engko nek bar bali rampung njur nemoni Mbah Lurah badhe nyuwun arta lelucon. Kuwi lelucon ngono. Nuwun sewu, Mbah Lurah, gandeng sampun rampung lek kula nyambut damel wonten ngriki. Nggih. Niki lajeng kados pundi le Maringi arta lelucon kula. ngoten. Engko aja nganti kleru, engko jur dik bejakan diweke. Ambleset to niku ngoten. Dibablaske ya Mas. Siap. Iki ana pundutan sangka ingkang menggugati jenengan didamel ken damel pragmenan ora ketang mung 2 menit. Ayo pramen ki sing jumbo kalih ngen pahargyan dalu menika Mas. Ngoten. Nganu mawon dicuplekke leh prosesi temu manten. Nah, prosesi temu manten jur lari nem-nem sing ora ngerti ben dunung. Oh, ben dunung. Cara wong dadi manten ki kemasane kudu kaya ngene, nganggo adat Jawa ki ngene. Nika sawetawis ngampil MC-nipun Jalaluddin MC Beken. Ngoten. Mas, calon bojomu cepake sik, calon bojomu. Sing Calon bojomu. benar. Aja iki yo sik kenomen. Kenomen dadi ibu ra wangun. Lho iki ra cocok iki. Soale nggon weton beda, nggon weton. Delok anu wae sing ngene. Nggih percontohan ya. Sing iki sik njajal nggih percontohan. Ini Nduk. Kuwi ibune temanten. Niki ben bojone niki. Oh, bojone. Kok ibuke. Wah, Kaya gerdu. wong wedok kuwi nek nggon ayem pikire, tentrem nggon atine iki ngene iki, sumeleh. Wong sing semeleh iki Iki malah rencanane karo Mbak Lurah Kerumasan ora oleh mulih pipit iki. Lah damel napa? Arepe nggo kentongan beli desa. Ayo tutuke nyilih tekmu kuwi. diarani wong wadon sing gelem semeleh tegese mbalung suwal ki kaya Mbak Pipit. Capi. Mas Mas Luduk saking rika. bojoku sing ndi? Bojomu iki kowe kok nggo buntut barang ki apa to Nduk ki? Wis mangsane. Wah, godi men. Kowe milih iki apa milih lek semi? Lek semi nyepak kono kae, kono rada rono lho. Tak temokne sik kok iso. Godi bojoku. Iringane napa Mas? Iringane Ajenge panggih lho niki. Nggih. Iringanipun anu. Iringane Apa Mas? Sing Sing penak apa? iringane papala. Papala. Kok papalan mbahmu iki kok iso. Ya sakral no. Nyuwun sayaning para tamu ingkang dadi kinurmatan. Ing samangke sampun titiwan ciangginipun adicara panggih pinanganten. Ing samangke kadheraken para pira pradonga kanthi ngungelaken nggih menika kodhok orek. Nah, ini tenanan. Wah, sakral. Dumateng para bapak soh ibu ingkang dadi kinurmatan. Ing samangke panggihipun pinanganten kekalih sampun kawis turu. Cih punika jengkaripun pinanganten putri ingkang sampun mijil saking Gunung Bulu. Weton nggih Mas. Kok kono kira ya enek desane Bulu Rejo lah enek to. Tak kira lek Ing samangke temanten putri ingkang mijil saking Bulu Rejo pikantuk pinanganten ingkang mijil saking Kaliwungu. Ya, aku tukang lambang. Lah iya. Kono kene padha wae kok iso. Sampun tumapaing adicara pinanganten kekalih anggennya dedaupan sineksenan sayaning para tamu ingkang dadi kinurmatan agriya tumapaipun adicara pinanganten kekalih. Bojoku kena stroke. Mlakumu ya sing apik, manten ki sing apik, ora Sing halus. Mas aku lali. Lah aku biyen digrebek kok Mas. Ora ngene iki kok. ya sagrebek-grebek kok iki nggon prosesi tenanan kok iso. Piye? Pinanganten kekalih kapanggihaken wonten ing dinten Minggu Akad. Ya. Minggu ki akad. Minggu Akad ya. Lah, bleset. Iki lho kakek kumpul Jalaluddin lho. Rasa-rasa sik. Ing samangke pinanganten kekalih dipun panggihaken wonten ing dinten Minggu Paing. Donga pangestu dumateng para sesepuh pinisepuh para alim ulama. Tumapak ing adicara pepanggihan pinanganten. Ing samangke reronceng adicara panggih manten wonten ing dalu punika. Nggih punika awiwiti balang-balangan suruh. Ayo. Ayo ndang balangno.
Balangno, ndang balangno. Hei. Balang ki yo balang. Gantalan nyapu kok balang helm. Nyapu tuh bocah-bocah ki. Lah apa sih dhek balang? Gowo gegeman. Gowo gegeman sih. Enake kuwi ya, Wih, Mas. golek gegemanmu apa? Sertifikat apa BPKB? Ngono. Iki gegemane nyok iki. Nah, wah, Dan merempel kudu. Gua aku. cili ae. Wih, gegeden. Tak bialang ben minggat golek sing ayu. Iki nggih jagani iki lho kok iso. Ayo. Ing samangke tumapake adicara kawiwitan dipunika. Temanten kekalih balang. Iki lho Mas, gantale iki lho Mas, gantale iki. Balangan suruh. Ya, balang cak aku. Ini Betul ini. Nah, op. Kaya dilebokne lho ngono iki. wong balang dadak golek blowokan nyabut. Balang kenekno ngene lho. Lah tak kenek nih. Menapa to pedinipun gantalan suruh kesusus sak kepengin anggone weruh keluarganing pinanganten putri lan ugi weruh keluargane pinanganten kakung. Ing samangke sampun adicara balang-balangan suruh inggih punika kapratitesaken Ugi balang-balangan gendu. adicara sesungkeman. Lah, bocah muduk. Sing sungkem ki sing wedok ki lho, sing Lemu rasa dodok. Iso sungkem sing ya. wedok. Ya dodok. Sumpah. Iso ya. Lah kok Iya. dodok yo gawe aturan Mas Pak Pyoh ngono ku lak yo. Lah kulino. Dodok ki yo ngene lho, kowe iki jan mau wis kadung adicara sungkem ki lho, ngene plek. Lenggahe alon-alon, plek. Njur ning ngarepe dimatke. Nah, terus Opo iki? Kowe iki lagu ae. ya arepe nyanyi. Terus langsung ngaturke kabekten, ayo. Ing samangke adicara sesungkeman pinanganten putri. Nyuwun nidi pangestu. Bojoku gede sekok. Sono. Ah terus muni pit. Opo kuwi? Opo iki? Parah, rasa mbok teroke. Lah jere kon muni ngono. Beli piye? Beli piye? Opo iki? Manui. Dua tas kene. Ing samangke anggennya pinanganten putri sesungkem dumateng pinanganten kakung. Kau wedi. Duh, Turakan sungkem kula, sungkem pangabekti kula iki kanca. Dumateng Pokoke- panjenengan. Se. Mugi-mugi kanapi. Jangkrik. Nah, galet. Iya ta, Mas? Iya ta, Mas? Lah kok arep mbok perkosa? urung wayahe. Kowe iki mek sungkem tok ngene lho, kok iso. Lah jere Kita kan sungkem. penasaran karo Ayo kene. Penasaran karo Yo maju disungkemi. Iya lho. Ing samangke pinanganten putri wonten saandhapipun pinanganten kakung. Duh Kang Mas, Duh, Kang Mas. opo sungkem bekti kula katur kagem panjenengan Kang Mas. Bekti kula. Bodol-bodol nek. Wis ta meneng kono. Ndang to. Mugi ya saged tinampi Mugi ya saged tinampi. bekti kula kagem panjenengan. Ya. Bekti kula kagem panjenengan Kang Mas. Tak tampa, Nduk. Muga-muga kowe bisa tresna marang pun Kakang. Belit-lit nge. Ing samangke pinanganten putri anggandeng asta sesarengan lumampah tindak sak pecak nut jumangkang suku kedeping netra kalarapaken wonten ing damparing keprabon. Lah kok temanten lanang matane picek kuwi nyapa kok dadak Lah tutuk gandeng ngono diseret ngene yo digandeng ngono Kuwi lho sing marahi. ora kok ora Gandeng ngene iki lho. gandeng Iya. ngono. Ngene. Ono. Ayo, sapa ki? Lis. Sapa ki? Ajeng teng pundi Mas? Alah, ajeng ngedol anak cempeni le. Kok jadak tekoki barang. Ini. Tak Loh, pikir lek Mas Kluthuk ajeng ngawinke kebo. Mbak Esi tak nih, Mbak Esi. Saya sembarang kene ta, kunjung apa kuwi kono?
Ing samangke minanganten kekalih kalarapan kula damparing keprabon tumuju wonten ing pawiwan agung handum katresnan sowan wonten Kanjeng Rama tuwin Kanjeng Ibu sak berkatyaning para keluarga agung ingkang saking Bulurejo sarimbit kalian keluarga saking Kaliwungu anggenipun ngabekti dhateng Kanjeng Ngasu. kok Kanjeng Ngasu iki kok cocok Ya ting Kanjeng Rama kok ya. iso Manten tenan lho. ing samangke pemanten putri nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Rama Padyalon gamelane Dah Kanjeng Rama. Apa ya? Kayak kuwi enek kok tak. Nah, nek pake yo. Teh pae lah apik oh. apik matane bapake mbok iso Gone pake pancen nabi iki bar dicet. Ndak maksudnya jarike lho Mas. kok nggone bapake nek andeng-andeng yo apik ayo sing tenanan ki dipirsani bapak-bapak iso ing samangke pinanganten putri nyuwun nidi pangestu dumateng Kanjeng Rama Duh Rama, piye Nduk kula nyuwun pangestu dumateng panjenengan. Anggenipun kula bebrayan saged to. Le, Tuk, Dalem, Pak. bojomu kan mundur, Le. Napa, Pak? Iki nggone bapak sinyale lagi apik. Kan mundur. Klerune. Ya kemajon no, kok iso. Kok muluk. Aja ngono keri. Jan iki wong apa unta bodi. Iki tandon banyu. Ayo kowe dinteni. Mugi-mugi saged to langgeng. Iya, iya. Ndak pangestoni yo, Nduk. Kowe siji-sijine anakku sing ndak tresnani muga-muga kuatno atimu, selehno pikirmu, matepno tresnamu marang garwamu. Muga-muga bisa atut runtut runtutan kaki lan ini Kang Jinangkung ya Cahyu. Injih Rama. Ing samangke sampun paripurna anggenipun nyuwun dipangestu pinanganten kekalih nyuwun Kanjeng. Kanjeng. Nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Tumapaing adicara Lukar Gemantos ing samangke temanten kakus nyuwun pangestu Jumbleng. temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Ibu. Lho. Otak diyecek tenan mengko. Wene kono wae kok iso. Nang karo ibuke dhewe nyapa to jane iki. Lah sak ibu-ibu iki nggon tata krama digawe. Bu. Nyuwun donga pangestu. Muga-muga anggen kula rabi kalih diajeng gas 3 gram 3 kilo. Muga-muga awet ya, Bu. Ya Le, tak pangestoni. Muga-muga awet anggenmu bebrayan. Amin amin, Bu. Nggih. Ing samangke temanten kakung Lukar Gumantos papan ingkang dipun lenggahi. Temanten putri kadheraken nyuwun pangestu dumateng Kanjeng Ibu. Bu. Piye, Nduk? Kula nyuwun pangestu panjenengan, Bu. Iya, Nduk, tak pangestoni Nduk Cahayu. Mugi-mugi anggenipun kula rabi kalian batang niki saged to Ya tang gundulmu. saged to langgeng nggih, Bu. Iya, Nduk, tak dongakne iso sukses sugih ya, Nduk. Amin. Nek ra iso sugih, bojomu lebokno pesugihan ya, Nduk. Enji, Ibu sendika dawuh, Ibu. Oh, Ibu. Kala kuwata ya, Nduk. Ibu biadab. ing samangke para juluradi hang laras ngedalaken kopi kalian teh. Sinambi ngedalaken dedaran inggih wujudipun rawon nyarengi temanten kakung
nyuwun nidi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Nangis anakmu nangis Terharu Pak ya apa kok nangis ngopo li wis aja dadak nangis aja dadak nangis Saking bahagiane iki aja Pak nangis cai kesenengan Tok minto. Ah, kalau jajan. Iki. Sampai nyapa nangis. Sing nangis iku. Lho, trenyo wong kono ki. Ternyata nyawang manten kaya ngono ki trenyo. Wakil kok iso. Ing samangke kene lho. Ing samangke temanten kakung niki pangestu. Kula nyuwun tunggu pangestu. Balik nangis mergo ditinggal minggal bojone. Ya, sabar ya, sabar. Bapak. Hei, hei. Buke, dudutan anakmu. Hei, piye to Le kok kaya ngono ki Le? Le, iki ulek-ulek ibumu Le. Kok iso mboke? Piye Le? Tunggu pangestu mugi-mugi kula awet, Pak. Tak pangestoni ya Le. Kon mandum bebrayan muga-muga ora ana bebaya apa wae. Tresnane bapak kaya tresnamu marang garwamu ya Le. Nah, diterokne kuwi pake ngono ki. Yen menawa kowe sedih, bojo-bojo bocah sedih ning jakan seneng ya Le. Ya. Nyapa nggonku mbokmu? Kene tak dilat. Kowe kudu sabar ya, Pak. Aja nganti kowe lali garwa sigarane nyawa. Wanita wani ditata le. Anak kutuk joglutuk. Kowe kok bener. Dina iki seneng ati. Piye rasamu? Bapak Tresno. Kaya seneng aku. Pirang-pirang dina. Iki bojomu aja mbok sia-sia kaya piye kuwi yo garwa. Ibu nimbalin jenengan, Pak. Endi? Ya, ya apa? Kanji. Dasmu. Wis. Lah wong diwarai ape lho wing rusak-rusaki keliran kok iso. Nah, iki dibablas iki gandeng wis temantenan padha senenge. Suka-suka. Nah, suka-suka tembange tambal ban. Nah. Loh, hubungannya apa? Loh, Hubungannya apa? lho nyambut gawe wis bebrayan kok. Wong manten seneng-seneng kok tambal ban. Mantene wedok amen bocor ae. Ing samangke temanten kekalih dipun lenggahaken wonten dampar keprabon lajeng dipun lipur kanthi campur sari sekar gadung ungelanipun nggih menika tambal ban. Ngono lho. Sing nyarne aku. Setidaknya tuh pertemuan apa-apa. Lah kok hubungannya manten karo tambal ban? Mergo kowe kaya ban lah kae bojomu kaya dongkrak. Gondong lak cengelmu. Ing samangke kanji. Wes. Sekedar woro-woro Mas Ya, nggih. nggih. Kagem warga masyarakat Tulungagung dalam rangka Hari Jadi Kabupaten Tulungagung Ya, ya, ya. niku kolaborasi kula Mas Sun Gondrong kalian Mas Eko Prisdianto wonten pendopo Kongas Arum Tulungagung tanggalipun 20 November. Itu hari jadi Kabupaten Hari Tulungagung. Jadi Kabupaten Tulungagung. Nanti dalang-dalang sekabupaten Tulungagung dipun Kelompok biaraken mergo dikelompokne klek sekelompok dibuang. maksudnya ki Dibakar semangatnya Memang. agar tidak ada diskriminasi, tidak ada gap antara satu dengan yang lain. Betul. Kemarin usul dawuh dari Bapak Bupati Bapak Ya. Haji Gatot Sunu Mm. kita harus membawa generasi milenial dan membawa budaya lokal, mengangkat dalang-dalang lokal Betul. untuk memprioritaskan
mengemban amanah budaya Tulungagung. Tepuk tangan untuk Satu-satunya Kabupaten Tulungagung. bupati Nggih. yang peduli dengan seniman lokal, Alhamdulillah. tanggal 20 November, 1 clear 3 dalang. Oh, Nah, 3 dalang pelawake 2 grup. Duojo sama Gembos. Gembos Awelo. Duojo sama Percil JR. Ya, iya. Nah, ngoten. Ya Mas, kanca-kanca, yo cobi. Kuwi tenan ora.